sing nggih kanggo transaksi mobil wis kabeh surat-surate wis lengkap iki sing nganggo perjanjian wis oke geri DP kok DP-ne sampean ya monggo arep transfer bisa arep cash bisa aku seperti ngabari wae. Oke, siap. Ya mungkin gua ngabari bae mungkin. Ya siap tak tunggu kabare wis pokoke dong manut karo sampean kepiye penake. Baru ketemu maneh. Kan aku penak sih. Insyaallah paring sehat paring waras bae. Lanjut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Astagfirullahaladzim. Atur temen iki Mbak Kulon kene. Kena hajat. Mohon aja. Mbah Salim dah. Sampai mesti buntutin nyung toh. Buntutin nang ngarep sih, nang mburi gak sampai Buntutin nang mburi, ana buntut nang ngarep. ini nang ngarep. Buntutnya ngomong, Mbak. Cendek. Anak kopi. Astagfirullahaladzim. Burung nawan iki lho, Mbak. Kamu sing gawe emosi iki lho, wong ket bini gawe emosi terus Insecure. Polisi Mbak. emosi juga ya lagi lho. Wes. Tahu ki, Mbak. Wes. Piye Mbak ono apa, Mbak? Napa, Mbak? Nyameh merturu. Merturu. Mertamu. Ndak Ustaz niki. Nyantai. Mobil mana iki dikit mobil mana? Nek komandan kok banser komandan. Lah yo sak kasih diwae sindang. Dan Ustaz. Harus monggo napa nanti napa ya. Lu ngerti meh apa sih? Iya, urusannya sampai kan ngerti bae orang itu ini genap bisnis. Urusannya ngerti Pak? Arep ngene lho. Putur ngene iki. Maksud sih. Simbas. Oh, Ini segini. oke. Bil. Mbak. Dan Ustaz Iya, tapi ya kan nyawang sampean nganggo jaket gue, seragam gue, baju gue. Wah, pernah gegah teman. Tapi lho, Mbak. Tapi gegah yang pengen yakin nganggo yono. Pengen. Heeh. Carane piye? Oh, Carane piye? malah pinginnya apa? Lho kowe pingin. Katon gegah ganteng. Oh, ganteng. Gas kok. Lah iki sing aku Pak Maimun. Lah nek sampean Padha bae kok wis nganggo loh. Padha bae. ora pantes. Ngisi-ngisi natok kok sampean goyang ngene iki. Wis tuwa piye, Mbak? Pengen nganggo kaya ngene. Tapi ana batasan umur sih. Apa ora oleh? Oh ya oleh bae, Mbak. Yo pengen nganggo kaya ngono nek katon gegah. Tegas. Ulah tujuan apa, Mbak? Gak pengen nganggo kaya ngene barang iki? Tujuannya enyo pengen jogo NKRI Indonesia harus jogo administrasi iki zaman tikungan Kocok-kocokane. kocok-kocone kok Sampeyan iki sapa, Mbak Susi iki sapa? coba susi Iki kae lho, Pak. Sing yo karung ngono ki lho, pertelon. Mau pertolongan ngono kae. Rondo ae lho. Oh. Kayak dalam sushi, pengen bro, apa aku mungkin kayak dalam sushi terus. gue wis belahan jiwaku separuh nafas wis ini nih gue nyong niat bane arep pengen kaya sampean dan jadi komandan yang gue ngundangnya Pak. Iya, komandan iki ciri khas iki. Komandan harus nganggo yang Komandan. Oh, banser. Gue jadi gue banser. Pengen yang yakin jadi banser. Kayak kubur atau minal iman wis. Lah sampai tak jadi banser. Ngapa? Sembayang Pak. Iki sembayang bae langka-langka. Sembiang nek awan petel utok. Belum pelaku nih. Kepriye, Mbak? Kepriye. Sembiang nek awan petel utok. Ini Lah terus. Hah? Lah terus. Lane bumi. Nek awan melu nang bengi, pengen pimpir nang bengi. Sembiang nek loro. Mbak. Iki tak nganggo kase ada. Mbak. Sepatu ini gede, lho kok kuat ngangkat sampean yo lakune kaya ngono. Oh, sampean aja ragu nanya. Ya tuwa Pak, otot tulang besi balu apa? Tulang apa itu? Kayak sama otot tulang beli otot
wedi, tulange, wesi. Terus dicampuri semen dicor-coran sampean. Duwene wis kowe nagane ini biasa ngulung ndi-ndi kowe kuat. Kayak otot kawat, tulang, roti kuwi. Enak kuwi Mbak, kokul karo wedang ngopi. Lah kowe nah jadi banser ki apa iso tau. Iki syaratnya apa wae, Pak? Iki men ngerti iki lho, men ngerti. Iki lho, Mbak, atus banser iki ana syaratnya. Syaratnya apa, Mbak? Hah? Administrasi ora apa, Pak? Administrasi ono Mbak, kayak administrasi iki penting saiki Mbak. Nang wae iki nganggo administrasi. Ilustrasi. Oh, administrasi. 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 Ngerti terasi. Terasi ki lho sing disuwun sate terasi. Wih, sate terasi. Sampeyan duwe KTP pura Mbak? Pendaftar iki. Yo jelas wong Indonesia Agamanya apa? Nang KTP Islam. Alhamdulillah. Ayo nggak sholat Islam. Piro salate Mbak sampeyan, Mbak? Piro salate? Sholat dihitung, sholat perhitungan. Nah, jadi itu nggak bisa ngitung sih. Biasanya senangnya ngitung-ngitung sampeyan, Mbak. Oh, PV meneh. Itu meneh. Bisnis. Bisnis hitungan ya? Pengen nemen yakin yang KTP. KTP. KTP-nya anak pura wis digade. Sampeyan wargane ngerti, Mbak? Warga Indonesia. Sejak kapan, Mbak? Sejak saya lahir dong. Yang brojol brol. Owa. Brojol apa? Dari biyen sejarahe wae. Apa jenenge? Kentir apa Kelly nang kae Pauban. Paling main apa? Yo, Bro. KTP-ne sih ora KTP-ne. KTP nambah. Udah ditebus lah. KTP. Bukti identitas Mbak. Di bahwa sampean ki wong Indonesia. sok tak sebut. KTP. Kita sapamane Pak. Terus sing penting ki Mbak, yo ngudung pas ono pendaftaran banser kira milu Mbak, diklat milu Mbak. Apa? Diklat. Hanya bisa nemen wis bisa putih juga. Siap. Mbak. Wah, kaplok iki sampean iki. Siap. Ngerti ora? Sing iki wong. Sikat. Sikap. Ya Allah Gusti sabar pangeran. Diklat sar banser Mbak. Kuwi pendidikan pertama. Oh, berarti kuwi pendidikan pertama. Fisik pendidikan fisik. Nyos mending daftar pendidikan Sampai milu gue Mbak, biar sampean apa? Orang aku fisik Mbak fisik. Tahapannya pura. Mbak? Apa langsung di bangsa pura? Ini langsung di bangsa apa anak? Apa jenenge? Pajak PPA apa? Kalau pasti enggak main ngomong apa? Wes sing genah diklat gue pendidikannya fisik sampean ora bakal Wes melayu barang Mbak. Guling Mbak, sampean kok gelem Mbak? Siap bila suci. Saya gue boleh pas fisik sampean orang mampu nang anak semaput maya Mbak Tire. Oh. Iya. Ya kan ini duwe SKT Lah apa hubungannya? Nyambung Mbak. Kok nyambung kan keterangan tidak mampu. Tapi kan kok legis kan berarti sing apet-apet ora. Lho kok pernah? Sakti ya. Udah sakti. Kowe pada bersekolah, pada banser Mbak. Ya kok sampean barang sih. Apa nana? Banser gue kudu ikhlas atine. Kok sampean iki situ perhitungan duit. Itu nyusukan hati wis retek jan hati. Jan jiwa siji. Ben sampean ngerti yo, banser ki ora bayaran, Mbak. Ora bayaran Iki jelas Pak Maimun, Ora banser. Ora bayaran Mbak. Nesen Pak Guru nang ngepam Mbak. Nanti pam ora Mbak sampean Mbak. kan nang gunung. Oh, banyu pam. Kok sampean bener iki lho ben dijelas lagi. ngepam nang pengajian, nang kegiatan pengiatan besar. Apa jenenge kaya kemerdekaan. Kayak ngepam nang jogo Mbak ben tertib aman. Terus dibayar nang Mbak. Yo keringetan, yo ngeliyen, yo kesel bareng Mbak. Panas udanan, wis koyo ngono Mbak. Pernah Mbah, panas udanan. Mbak. Nek udan kepanasan. Nah, Panas udanan nek udan kepanasan ora mudeng. Ora mudeng, Jelas Mbak. wae Pak Maimun ben paham iki wong siji iki. kadang ya cok udanan, kadang cok kepanasan Mbak kon jogo ya ngono iki. Panas. Dicoaken nang kon jogo iki.
Nah sebenarnya sih gampang banget kan. Maksudnya orang angan-angan nemang sampai luar Indonesia, kalau sampai setia mbak. Berarti orang setia karo susi. Orang harus sukses setia lagi. Setia. Nah, ini setia, tapi ada caranya. Setia ini apa mbak? Karo PBNU mbak. Ngerti berapa PBNU sebenarnya mbak? Ora. P. W Pancasila. Ora polong. Kudu kolong mbak. Kudu Pancasila. Ngerti Pancasila mbak? Ngerti mbak? Sing Gambare mantu. Garuda gitu. Garuda gitu. Pancasila. Terus B. Bhinneka Tunggal Ika. Nangis oleh gambar Garuda kayak mbak. Ono Bhinneka Tunggal Ika. Maksudnya apa nabi Bhinneka apa? Bhinneka Tunggal Ika. Maksudnya apa mbak? Kayak nak sampai di sekolah kayak mbak. Kayak ibu menyatukan bangsa Indonesia. Berbagai suku berbagai suku bangsa, ras agama disatukan. Ini Tunggal Ika. Wah. Terus maning mbak, mau wis P, wis B, wis N. NKRI. NKRI. Negara apa mbak? Negara Kesatuan Republik Indonesia. Iya. Tumben iki wong nyekel. Nah, siji maning apa mau mbak? PBNU, Undang-Undang Dasar Negara. Kudu undangan tahlilan. Undang-undang. Berarti ora sembarangan no. Sembarangan. Jadi nak sampean kepengin milu Banser, kuwi kudu setia sama PBNU. Oh iya, ngene Pak. Siap. Tak takon, Mbak. Iki Pak Ustaz Mayamun ket mundunge karo ngidul sampai mudeng ora? Mudeng ora Mbak? Amen Mbak. Ora mudeng. Ya wah. Ya wis Pak Mayamun kita ya permisi. Iki simbah tak cangkinge wae iki. Sementing terus beres tak cerita ngene yo. Ngepengen. Engko ketemu maning engko, mrene maning. Engko gula teh engko tak ceritani tekan isuk-isuk sampean. Engko tak jelaskan khusus iki Pak Ustaz mengenai kegiatan oleh liya tahlilan iki. Siap. Oke. Nggih pun Pak Mun Cukup. Tak tak ngisuk maning yo. Oke, Bang sampean kesuwen ngono iki stres. Nopet kok wis piring iki. Wis piring ngono kapan iso kita piring iki. Ngapunten Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salim. Banser kemarin. Siap terus apa jadi banser apa jadi doser? Izinkan isi apa? Aduh, le. Coba kita mumet ngurusi Simba ini. Banser bukanlah profesi pekerjaan, namun adalah sebuah bentuk pengabdian. Walaupun Banser sering dicaci maki, namun tak ada sedikit pun rasa hati membenci. Kami tempuh dengan ikhlas hati, menyebarkan rasa cinta, bukan benci, baik sesama umat muslim maupun non-muslim. Menjaga ulama dan negara serta ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah An-Nahdiyah menjadi tugas utama. Semoga lelah menjadi lillah. Semangat bertugas sahabat Banser. Terima kasih telah menonton video guyonan ini. Buat sedulur semua, jangan lupa subscribe, tekan tombol jempol, tulis di kolom komen, dan share. Nantikan video Mbah Bolong selanjutnya. Mantap.